Sang Yaksendra nandang netra mila tetan bisa netra kasang samaranga yune hanangge te wisu Prabha meminta mring Jawata arsa boyong sang ayu Supraba nadya kagarwasa turutana brantane atiku wong ayu hei wah soreng rono Hey! Kutha tata gati wisaya indriyaksa
Sara Maruta yaksa guru rupa ari sedeng narendra yaksa halalaku kang malwaling kang gambira marang anggi sesiung Maratu Prabowo Guru mawali an lesus len pra kempo tetya terpola rasa mreh coronaning lawan wi ara trilodra Ong tete Yewang Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku bojleng iblis lanat setan padha jek-jekan toko Tejo mantri alwun wun wonten mangendika ngadhawuh sinuwun Prabu Kala Percana ing negari ngiling wesi miji dumateng sawanipun ingkang abdi kula pun togok Tejo mantri diprayoga ninggon mulungguh yoga nggih mboten kirang prayogi anggenipun ingkang abdi kula ngabyantara sowan ora lali kowe mbilung dawuh bose diprayoga ninggon mulungguh nggih
ora kurang prayoga nggon mulungguh mboten pun sekeca anggen kula ngabyantara sowan lenggah wasambi meking iya pun penak karek ngrokok Kang ora ngerti kancane judeg kancane bingung suwuk ki mau endi sing arep tak tabuh ha iya salahe kok dadak angel-angel barang ki ngopo lho karepku ngono ki sadurunge munggah panggung ki latihan po piye ngono dadi aku kuwi pikir aku iso fokus wekasane ora mikir lek ku bakul duren lah iya nyatane kowe dinggonke ning kono ha iya sing penting kancane nabuh kok togok nggih kowe aja geguyonan aja gegojekan dina samanggo maremane kowe adoh tak awe cerak-cerak saya tak raketake kok kawruhan ana Kalamunta Ratu Gusti Muing Negara Giling Wesi Prabu Kalapercuna iki nembe ke Taman Kunjana Papa ke Taman Kunjana Papa Kunjana menika edan Papa menika lara edan utawa lara kedanan panjenengan kedanan kalih sinten aku kedanan kelawan mantasaning widodari Kaywangan Suralaya ingkang saben dina ora iso ilang saka alam pamikirku ya kuwi Sang Bathari Suprabawati kok apa ya kaya ngene iki wong sing nembe nandhang kasmaran nembe kedanan kelawan wong wadon sing wis kuwawa ora ngarik marang batinku nggih ngoten niku jenenge wong kedanan iki ngoten niku arep kumpul kancane wong pirang-pirang sing dikelingi ya sing dedani niku saestu turu miring rumangsane sing dedani niku ngawe-ngawe teng tembok turu mlumah rumangsane sing digandrungi niku ngawe-ngawe wonten ing wuwung pancen sing diarani wong kedanan wong wedok nggih ngoten niku rasane kok mula kang saka mangkono dina samanggo neting sedyaning nala aku wis prasetya ana jroning atiku yen aku ora sida dhaup kelawan Suprabawati luwih becik tak entengke patiku kok Tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Maragana Samirana lan Barayang Samirana lan Barayang Panca Bayu wisikan magulingan limo sampeyan nek nggugu kula sampun ngantos dipun bacotaken anggen paduka pengin dhaup kelawan mantasaning widodari Betari Suprabawati sebabe apa Gog judhu tali mangsa niku sampun dipun tata kelawan Sing Maha Kawasa. Dipun tata kelawan para dewa. Judhune dewa mriku Dewi, Hapsara mriku Hapsari. Bathara menika Betari, Bambang menika Endang.
Dados rehne paduka menika awujud diyu utawi wujud raseksa. Gelem ora gelem raseksa menika jodhone nggih raseksi. Yaksa menika jodhone nggih yaksi. Kowe aja micakake mripat awas mbudheke kuping tengen kok. Kowe aja nggoroyo aja ngapusi kelawan aku. Apa wujud buta sing kaya aku ngene iki ora wenang Rabi Widodari. Mboten menang. Conto wis ana. Sinten? Nalika biyen ana ratu saka negara Ngalengka diraja sing jenenge Dasamuka. Kowe jare biyen tau melu kono. Nggih. Pundi-pundi kau kula dereki pundi ingkang longgar ngoten mawon. Lek mriki mangkat kula nggih melu mriki nek SGI, budal kula nggih melu SGI. SGI iki apa, Kang? Susu Gede Indonesia. Pokoke pundi sing longgar kula nggih rumiyin nate melu ratu ing negara Ngalengka, Prabu Dasamuka. Kae buta apa dudu? Nggih buta kados jenengan. Nyatane duwe bojo widodari sing jenenge Betari-tari. Adine Dasamuka sing jenenge Kumbakarna. Wujude buta gedhe kaya aku ya duwe bojo widodari sing jenenge Kiswani. Mula dina samangko kok kowe ora usah ngendon-ngendoni kekarepanku. Aku wis utusan patihku Sekipu Tantra munggah ana ing Kayuwangan. Nglamar kelawan para dewa. Kira-kira ditampa apa ditampik. Nek ditampa aku nedha nrimo bungah rasaning manah. Nek nganti ditampik dewa bakal tak orak-arik Kayangan Suraya dadekne rata kelawan bumi. Palugon laguning wekas lukita kene Sekipu. Buta tata gati wisaya Hendryaksa sara maruta bawana bana maragana samirana samirana lan warayang Sekipu kalwenun wonten pangandika ingkang ngadhawuh sinuwun nggonmu lumaku menyang Kayuwangan Suralaya. Nggih sampun kasembadan kula sowan wonten ngasanipun para dewa sawetara nggonku ngenteni balimu ana ing negara Giling Wesi. Suwe rasane kaya ngenteni sileming pawuh gabus kumambanging watu item. Kepiye kabare paran pawartane? Nggonmu minangka dadi laku dutaning sun ngebun esuk ngudan sore nglamar marang para dewa mboyong kelawan Batari Suparabawati. Nggih
sampun kasembadan kula matur wonten ngasanipun para dewa ingkang mapan wonten ing kayuwangan. Ditampa apa ditampik penglamare ratu Gustimu iki. Yen ditampa tegese aku sida rabi. Yen nganti ditampik dina iki aku karo kowe munggah ning kayangan. Dewa manggahi Suprabawati tak ora arik Suralaya. Yen perlu Suralaya arep tak mbrukke tak deki komplek. Nggih. Inggih sabar sinuwun ora sronto ndang pengin gegandengan kunca lawan Suprabawati kepareng matur. Kula sampun matur witing klapa sak lugune. Dinten samangke dewa sampun paring wangsulan dumateng kula bilih penglamar paduka dipun tampa kalawan para dewa. Aku sida rabi sing ibu. Inggih sinuwun. Wah, ada. Wah. Aku sida ngeloni widodari nggih. Bumi goncang gancing langit berkedip-kedip. Ler gincang ing alesang maweh gandrung. Sabarang kadulu wukera moyak mayik saking jas bali woro. Lumare sang gandrung dohari Sumitra Tanaya parandeh bungah rasaning manah lega tiasing nala sing ibu tegese dewa ngerti yen to aku duweni kekuatan ngerti resikone yen nganti penglamarku ditampik lawan para dewa katitik dewa wis nampa sing dadi penglamarku nggih. Nanging sinuwun nanging piye leres para dewa sampun nampi penglamar paduka nanging anggen paduka daup anggen paduka rabi lawan Suprabawati dina lan sasinipun sampun ditemtokne lawan para dewa dina lan sasine wis ditemtokne parang dewa nggih kapan dewa nek kandha tempuking temanten aku kelawan Suprabawati dewa sampun nampa penglamar paduka badhe dipun dhaupaken lawan Suprabawati ken ngentosi tumapaking dina Selasa kliwat sasine Jumadilawas kalih paduka ken ngentosi basake beling. Piye? Balenono paduka arep dirabekne karo dewa ning kon ngenteni tumapaing dina Selasa kliwat sasine Jumadilawas karo kon ngenteni basake beling buta goblok kowe. Wah. Sinuwun. Wah. Sinuwun, iblis lanat dewa nantang aku sekibu sabar. Jojo muntap lir kinetap duka yayasini bijojo bang mawi ngowengis kumejut padoning lati netra kocak mundar mandir idem nyomangala cakra
prapanambrabak-mbranang sinumet marang saketeng murub dahanane buta goblok buta pengung buta nek mung pakaian mangan ora tau mangan sekolahan wis diapusi karo dewa lho diapusi kados pundi kula mriko namung minangka dados talanging pengendikane para dewa coba saiki pikiran coba saiki gagasan aku arep dirabekne kelawan para dewa kon ngenteni tumapaing dina Selasa kliwat dina Selasa kliwat ya ora eneke dina iki Selasa kliwon goblok arep kon ngenteni tumapaing sasi Jumadi lawas enenge sasi Jumadi lawal ora lawas karo kon ngenteni bosoke beling nganti kiamat beling ora iso bosok nek kon ngenteni bosoke matamu iso kira-kira waduh nyuwun pangapunten kula mboten ngertos yen ngono dewa nantang aku sekipu iblis marang wah aja sapa-sapa kowe karo aku secara pribadi munggah mring Kaiwangan dina samangka aku dhewe kang bakal nggagahi dewa ora mangringke Suprabawati sungsang bawana balik Suralaya dewa sajake wis tata-tata lawang sela matangkep sing dumadi saka wesi dina samangka dikrukup ditutup lawange apa dikira aku ora iso njebol sela matangkep dewa tampan ana pengamukku
marane mangusum yung ambrengeng kadi tarunaning kaswasihaning maraga memalat kung risang konto mastrat moco leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Om ya samara wayamto nggih Bu anu dewa niki sinuwun ingkang paduka ken ngentosi tumapaing dina Selasa kliwat sasi Jumadi lawas kalih ken ngentosi basa Beling nggih dewa niki sing kandha kowe kuwi dewa sapa margage Wenwanigara lawan utusanku ngaku kowe dewa sapa Pragejang Pak Pong Pak Pong Bu bolong kali cude sapa sing gawe iya ya kala persana ulun iki sang Hyang Narada saka ing Kayuwangan Sidik pangudal-udal ora kok teges dewa kumbi utawa ngapusi ning nggonmu duweni sedya nggonmu duwe kekarepan pengin dhaup kelawan mantasaning widodari kuwi ana paribasan Jerbasuki mawa beya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan aja mulek kaya entut aja mung tungal-tungul kaya nang WC sore mau sapa sing ising ora disentor ayo ngaku keparat tenan raturan genarek wis dion kandhane rusak ora kenek di nggo mbebuang bekasane barang aku mlebu mak petungul malah ungak-ungak ngene ya sing dikarepke Jerbasuki mawa beya kelakone Panjangka kuwi tegese ngene kala persana kabeh gegayuhan kuwi kudu mawa pangorbanan kowe duwe gegayuhan pengen rabi wong ayu ya kudu berkorban sing dikarepake dewa wis nyiapke jago kanggo kowe iki sing ana pangarepanku iki Jabang Tetuka jagone para dewa ya esuk ya sore jeneng kita bakal sembodo dhaup lawan mantasaning widodari Betari Suprabawati waton jeneng sira kala persana bisa mateni Jabang Tetuka kang minangka dadi jagoning dewa oh dewa wis kentekan nalar dina samangga sajahe dewa wis do minger kiblate ngatasé bayi wingi sore sing urung ilang pupuk lempuyange kon ngadepi lawan buta sekti kaya dene kala persana para dadi kutane sing dadi nyatane mergake dina samangka buktekno yen kowe pengen rabi kawan Suprabawati bayi utawa Jabang Tetuka patenono minggiro unta malang mangsa ora bukteno dewa ora bakal ngapusi bayi iki mati esuk sore kowe dirabekke ya ake aku sing ibu Dur Wah,
Ora duwe wedi bayi. Hai. Hut. Wah. Yen. Oh. Wah. Yen. Iki anak wong apa anak gendruwo jane? Ada baca. Welata. Dicokot nek kulite atos kaya nyokot kulit duren. Hut. Oh, Wah. Iki jane bayi apa to ki? Wah. Wah. Dewa gedhekno bayi iki. Adalah wirangan we. Gedhekno bayi iki Dewa. Ayo we. Ora ta ya. Kewirangan we. Kowe gedhe-gedhemu gentong we. Karo bayi wae wis ngalahne pengen rabi karo widodari. Kowe gedhe kakan mangan we towanto anu sapa jenenge? Kalau Persona. Perang karo bayi menang ora kondang kalah bebarang dirang. Gedhekno bayi iki tak enteni men bapak tanding karo aku. Entenono. Loh. Para dewa-dewa kabeh wae. Dina samangka kerja bakti ya. Bayi iki arep tak dusi banyu gege mendang gedhe. Sawise mangkono, tak cemploke kawah candra di muka. Gaman-gaman kayangan diklumpukke ya, diklumpukke. Mengko nek bayi iki ning jero kawah, wekasane gaman-gaman cemplungno nggo ngiseni awake. Paham? Paham. Jaga para dewa. Jaga. Ora lali para widodari kabeh wae. Sajroning para dewa-dewa kerja bakti, widodari aja lali gawe kopi ya. Dina samangko ngopeni para dewa kon nyambut gawe.
Ya. Oh. Yaya Tejo mangkono sang gerincing wasi
Rataruna angutya sanes karang kasanguning dumadi maksudi ing kamro kang akeh gunane bisane sampota tratenana gunane bisane sampota tratenana Astuna Masidam sekaring bawana langgeng wonten dawuh Kakang ingkang wonten ngarsa paduka Adi Guru menika jagone para dewa inggih menika pun Jabang Tetuka ngaten Kakang nggih lare menika sampun dipun dusi banyu gege kang sarta dipun cemplungaken wonten Kawah Candra Dimuka sajroning wonten madyaning Kawah Candra Dimuka gaman-gaman kayangan tosan lan waja sami dipun lebetaken kangge srana nyiseni dumateng badanipun pun Jabang Tetuka menika elok saestu nggih Kakang nggih mila wonten ingkang mastani si Jabang Tetuka menika otot kawat balunge wesi sumsum gegala dodone blebekan waja sikile linggis drijine gunting blamakane sikil pacul uyuhe mawon wedang kopi diku saestu menika ngaten Kakang nggih tasih digodhokne wis ngaten Kakang nggih Kakang wonten dawuh kula ugi sampun paring sandangan utawi busana dumateng pun Jabang Tetuka ngaten nggih cacahipun wonten 3 inggih ingkang winastan Caping Basunenda Kutang Antakusuma kasut padha kacerma Caping Basunenda dayane ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasen Kutang Antakusuma inggih Kutang Antakusuma dayane bisa mletik tanpa elar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil cerma walulang nadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu aeng mewah ngungkuli pendhita tapa dadi tawa tawi tawar waladalah elok saestu Adi Guru inggih Kakang kalenggan samangke kula aturi nyekseni pun Jabang Tetuka ingkang wonten ngarsa paduka mriku badhe kula tambahi jeneng inggih sinten Di Guru kula wenehi tetenger Raden Gatotkaca Guru Handaya Purbaya inggih Inten Simbarja
Sire kota sang Gatotkaca tinon mapakarako suto takapira Kresna Parata manahar muji saktinira lajeng tegesipun Di Guru tegesipun Gatotkaca menika tegese kempaling karosan utawi dedamel Guru Handaya menika tegese kinasih dening Sang Hyang Guru Purbaya menika ageng panguwasanipun lajeng inten Simbarja pepetinganing satriya utawi prajurit lho nggih wah menawi ngaten sampun siaga menika minangka dados jagoning dewa ngrunah satru sekti mungguing kayuwangan inggih nggih Jabang Tetuka ya Gatotkaca wonten pangandika ingkang ngadhawuh Bukulun dina samangka kamruhanana kalamunta jeneng kita wis pinercaya minangka dadi jagoning para dewa kinen ngadepi mungsuh mungguing kayuwangan ana buta loro ingkang ngamuk punggung Suratantaha jenenge Kalapracana kelawan Seki Putantra waton jeneng Sira Kuwawa kang sarta kuwagang nyirnakake satru mungging kayuwangan kang kasebut ing ngarep gedhe ganjaran tumrap jeneng Sira Gatotkaca lho inggih sendika ngestaken dawuh bareng kula nyuwun tambahing pangestu lelungsen tak bebakali sing ati-ati nggih inten Simbarja Sigra bala kang tumingal campuk samya medali Leratet wileteng kota Danyuwang Danyuwanggung mangoncang idi benjang sangat dimijel
Wirabala kang tuminga prang campo samya medali lertatet wileting kata tanjwangkung mangun cang nidi benjang sangati mijel ati nyong ngetali wos terus tasura wilaka kaya putra sing ngawake tapi satu yang ternyoma ada boya iki sapa takon kelawan aku Jabang Tetuko ya Gatotkaca welatala yen ngono iki jagoning dewa dasar kepara nyata kowe aja mati tanpa aran yo kakaseting Gustiku Prabu Kala Percuna ing negara Giling Wesi Sekipu Tantra sing dadi jenengku Patih Sekipu yo pancen ku ya mangkono dina samangka rasah melu celeng boloten kebo latengen kowe bakal dadi tumbali dewa nek arep wani karo aku mara gage dina samangka rasah dadak nganggo kakehan swara kowe apa aku sing dadi pakan gagak batange wah nekat tenan bocah iki kowe ora ngerti kadigdayan ora ngerti kasektening Sekipu buta ingkang sekti mandraguna prawira jayeng palagan ora keduka minggat saka papan kira dengkek kokop getihmu mangsa ora kowe Gatotkaca menteleng kaya pianteng kowe Gatotkaca maju pas jebol dadamu wah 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 wah
Jan. Ah. Hot. Hot. Loh. Hei. Hai. Jan. Sik. Tak ngelapi keringet sik kok. Joget kono. Terus. Ye. Hei. Oh ha ha oh oh Tinggo ngawur ditinggo. Coy. Woi. Wah. Wow. Oh. Wah. Apake aku. Wah. Ada kok. Oi. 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 Oi! What? Iler tandure Osumile ta itu royo royo tak sanggoda mantenanya Oh
Dene lek kerhu. Nek bengok nganti mbrebeki kendangan kuping. Musuh jagoning dewa Gatotkaca ora genep 10 menit sida modar temenanan. Gatotkaca wonten dawuh. Mungsuh kita sampun kula pejahi. Wis mau mateni? Sampun. Ulun tak takon. Lehmu mateni buta sing jenenge Sekipu mau mok kapake. Kula cokot gulune. Lah dalah, ora oleh no. Kok mboten dikeparengaken. Nadyan to, jeneng kita iki keturunane buta Pringgondani, nanging jeneng kita wis didandani dipacaki kawan para dewa. Wujud satriya ganteng. Satriya kuwi ora entuk nyokot mboten oleh. Ora oleh, nek ngemut entuk lho iki. Napa benten? Ya beda nyokot karo ngemut. Lek nyokot iki kenek gigi, nek ngemut kuwi ora kena gigi. Mergo nek kena gigi uang kembali lho. Ngoten. Iya, satriya kok ora kena nyokot ya. Aja dibaleni meneh lho ya. Sendika ngesaken dawuh. Kae butane sing jenenge Kala Percana paten ana sisan. Sendika ngesaken dawuh kula. Aja sesumbar kowe Gatotkaca. Tanding yuta lawan nami sikro waspadakno Kala Percana sing maju. apa kang kawis tara yeki kasekten nami kasektenku margane leno dan urung tumakeng lale Yaksa Gororupa Sedeng Narendra Yaksa aku kang mawa lingkang gambira marang isih siung metu Prabawa Guru mawalian lesus len prakempo
tenanan, Ger. Kamu perang tenanan. Golek pasaran ya. Sok dijak karo Mbah Gita ya. Sing semangat kowe. Wis murah-murah nyangono ngelek luaris. Doi. Oh. Wah. Doi. Wah. Wah. Yo. Kemah ripah wojinawi Katalan raja Euswan Koro Nalajan Pancepin Apat geping opere Kurasa Rere sarado pawon uting ranu Desing karasaning sun dening kanyut manis silingira Gusti manis silingira Gusti wohing kamal mirahing sun kembali pangojinawi Katoran raja Euswan Koro Nalajan Pancepin Apat geping opere
ulun ngagungake panuwuning ingkang kula pindhan nggih Gatotkaca ewadene jeneng sira Jabang Tetuka wis kuwawa madhangake pepeteng ing nglimputi ana madyaning Kayuwangan Suralaya ketitik kanthi krida kang sarta kekuatan uga kasekten kang sira sandhang bisa mateni satru mungging Kayuwangan kang kasarira dening Prabu Kalapracana kelawan Sekiputantra yen to dina samangko jeneng kita ulun Ganjar wujude widodari Betari Suprabawati durung tumeka wahyane mangsa kala jeneng sira Palakrama merga jeneng kita durung isih umur tegese durung wancine anambut silaning akrami ngaten nggih Di Guru inggih Kakang lajeng bebungah kangge pun Gatotkaca kula aturi nyekseni Kakang kula aturi nyekseni benjang menawi sampun dumugi wahyaning mangsa kala pun Gatotkaca nambut silaning akrami tegese sampun pikantuk judu mboten gantalan candra tegese mboten gantalan sasi Gatotkaca bakal ulun wisuda dadi ratuning dewa ana ing Selakanda Warubinangun. Wah, dalake. Gundelono janjiku Gatotkaca sendika ngestaken dawuh. Dina samangka kaya dene wis paripurna nggon kita netepi jejiban minangka serayane dewa. Bali mring gondani sak dadi pengantuan tukang sarta minangka dadi srana kapang para warga kang sarta wong tuamu Werkudara kelawan Arimbi ana ing negara Pringgondani sendika ngestaken dawuh. Iwan sembah niring ulun ngaparapa risang ngaparapa risang mara bengrat ing sahananing kang mekanang sing kasih maweh boga sawegung ong ong